Kok guram ini ana sing mati ya, Bro? Jam. Padahal wis lumayan gede ya, Jam. Iya, Bro. Eman-eman. Ya wis, dipakake bebek wae, Bro. Iya, Jam. Ojo mbok pakake aku lho, Jam. Jane esuk ngene iki mesti ono sing mati wae yo, Jam, iwake kuwi. Lah kowe kok wis tangi belum? Mau sholat subuh apa ora? Wis to, Jam. Lek nopo to, Jam? Ya wis, bagus. Nek ora sholat subuh, sok iku didelokke kuwi lho. Neraka sampai 60 tahun belum. Kayak ngene iki lho gambarane. Astagfirullahaladzim. Ini yo, Jam. Muga-muga awake dhewe sing nonton video iki diadopi saka api neraka ya, Jam. Amin, amin ya rabbal alamin.